Wis yoga niki ora gelem senggak. MC niki yo meneng ae. Bengi iki engke jek nak sore iki. Aku ke nek arep nyanyi karo senggak ki yo iwuh lho Mas. Oke. Rumangsah. Bengi iki jek sore iki jobe senggake gak patek ana. Kok nek wis rada bengi lagi ana ngono lho. Lah iki pre yo wis bengi. Lah iki lagi jam setengah pakai iki. Kok setengah pakai iki? Lah piye to? Lah iya, tukang tipung ya ora gelem segak-segak kok ya. Nah iya, dibayar larang-larang kok ya ora gelem segak. Takon leren, kita takon leren. Ngono kuwi. Ya wis nek wis enek sing anyar ya ngono kuwi. Heeh. Iya, kan niku sing ngancani bubuk aku ya iki to engko. Iki enek banyuwan kok ki Demang, Melok. Jaluk pagodane katresnan. Iki dadi aku kan nyata tak cateti kabeh ngono lho ya. Walah. Ngono ki ya nyawer apa ora? Nyawer to. Berarti engko sampean ngekeki aku. Kereta cepat. Kok tak kei wis to? Njaluk ora? Ya. Kok tak bar tak kei ku. Ya umume piye ngono lah, Mas. Halo. Jenengan mboten pengen maringi kula to, Pak? Nggih pengen. Nggo, saniki mawon. Lah mengke jenengan supe nek mengke. Pokok kula tagih mengke. Mengke badan iki panjenenganipun Bapak Saipul kula suwun sahat panjenenganipun nderek keregakan swasana nggih. Ayo dadi telahne Nduk Cahayu. Heeh. Kula sawah sebangan